Wih. Iki nggo apa ta? Ki mau Wedhus barang iki. anu ana sing ngedol anakan macan. Anak macan? Heeh. Masa anak macan didol? Iya. Sing atur sapa? Tete. Heh? Tete. Gaji iki. Tak delok masih Om. Nyaudah itu adalah macan. Ki mau butuh duit jare nggo banyu surga ngono. Wah, aja to nek cakai menggur mendem. Alane Tak kei 50. anak macan kuwi. Mau jare 100 aku duwene ning 50 tak kei 50. Ayo apa-apa ae iki jane wae pira-pira gelem nggur imbuh to. Ora ning kok. Jatili ono anake. Ora kuwi nggumun anak macan kok didol iki gek tete. Lemon iki Ya, anu. Endi? Lemon iki apa? Nemu ning dalan. Anak macan kok nemu ning dalan. Wih. Ha iki kucing ngono anak macan. Wah, aku ya blero. Wis. Lemon. Kopi.